tiba-tiba maknyut ngono biasanya. Wah, tenan. Wes babon. Kayak entule nyong kayak. Dian, temenan toh, apa saya bilang. Oke, del. Woi. Oke, umpane gede kok. Kene iki wae. Ajal ning kene ya. Kaya langsung gimana ning kono. Oke del, oke bolo, kembali lagi bersama saya di channel Manco Fishing. Dan ya kali ini saya mancing di aliran Bedali seperti biasa karena tidak bisa jauh-jauh. Dan mohon maaf udah lama nggak bikin konten ya. Dan ya kali ini saya menggunakan seperti biasa piranti, saya menggunakan waku 360 cm. Dan senar saya menggunakan senar opo iki? Apa ya? Baseline apa ngono kae pokoke iku bolo. 0,06. Terus mata kali saya menggunakan 10 dan umpan saya menggunakan Rasbora Jasuke yang satu oplosan dengan apa ki jenenge ya, roti klik tak campur karo Rasbora Jasuke, yang satunya ori, tapi ini saya menggunakan sing oplosan dulu soalnya sing ori ki sisa kemarin bolo menawani wae ra mangan to ya tak oplos. Wih, Pak, ini udah lipat edian. Oke, kita langsung saja. Oke, del. Ora kena gambret anginnya gegedan iki. Wah, jan angel batek ngarai anune iki. Cetet. Oke, kita menggunakan oplosan lagi, Bolo. Soalnya kok gelemangan, Bolo. Aman ya berarti ya. Nek isi gelemangan ini aman. Yuk, lanjut lagi. Bismillah ning kene iki. Poin titike ning kono iki. Sebenarnya tadi udah saya video juga, tapi iya yo malahane penyimpanan penuh bola, terus tak hapusi kabeh bola. Akeh fil-fil sing ora kanggo soalnya. Oke dimakan del. Wuih, alhamdulillah langsung dapat sing lumayan satu jarian. Sosis, lanjut. Oke bola, kita pindah posisi dulu. Tapi nak ning kene iki malahane kegawa angin terus kok. Iki iwake aja asih wedi. Repot nek uji. Wis kene iki bolo. Mati iki. Nah, penak jenis. Iki nitik ning kene iki, iwake akeh ning ngono iki bolo. Mudah-mudahan melme yo gelemangan. Mudah-mudahan saja. Ya kudune mangan sih. Kita nganggo sing ori sik. Yuk, bismillah. Mak lesep, wah pas banget ngono. Ya do ning kono iki biasane bolo. Gelemangan murah ngono to. Oke, cenul-cenul, oke, del. Woi, alhamdulillah. Kena, alhamdulillah. Gelemangan sebul iwake gelemangan, kita masukkan dulu ke wadah. Pak cemplung, alhamdulillah. Oke, umpane gede kok kene iki wae. Ajal ning kene ya. Kaya langsung gelemangan ning kono. Oke, del. Wih, babon. Wah, alhamdulillah. Temenan bro, langsung direspon semene wae. Edian sangar. Wae ning kono jebul. Kita masukkan wadah dulu. Pak cemplung, oke. Wis tinggal posisi wae. Pindah. Nah, kene iki bolo. Sik. Harus dipantau-pantau dulu apakah ikannya ada yang sliwer. Ketoke akeh bolo sing sliwer bolo. Aku sing ora weruh. Do ning dhuwur e. Ning dhuwur permukaan iki bolo. Wae do ning dhuwur permukaan. Yo antara 30 sentian lah do ning kono iki. Di bawah rata-rata air. Oke, ana sing kayak klenger siji. Gelemangan kurang iki, klenger kae. Oke, kita langsung cek ya. Bismillah, mudah-mudahan ada respon pakai Rasbora ori tanpa campuran. Yuk, bismillah yuk. Mbah, badine ini wae, Mbah. Cemplung. Wih, edian, gak wae nyemplung, celes. Kaya ngono kuwe to mangane to. Ngeri temen. Sik, Mbah, sabar. Set cilik ae bolo. Dan gelem langsung kena ya kan.
Oke, bismillah yuk. Langsung direspon nembe bolo. Wis kene iki persis. Yuk, lung. Kone kejeron deh. Dasar banget iki bolo. Oke pangan. Oke Del. Ora sida kena. Kejeron malah jebul. Cepret. Iki meh ana 80 cm jebul. Nah, wis setengah meteran. Tak setel setengah meteran. Langsung direspon jebul bolo. Alhamdulillah ya. Bismillah yuk. Yuk Mbah, wis ready Mbah. Yuk, wae sing babon ya ora apa-apa, gelem pokoke. Plung. Nyut. Nyut. Ayo. Nyut di Rasido. Nyut. Ayo. Ayo Mbah, wis tak cemplunge umpane iki. Oke nih kene. Nah, pas banget ngono iki. Hop. Ayo. Ayo kok Rasido. Ayo priye to? Wah, kai wae do. Ser. Kena sing babon. Le. Alhamdulillah. Kena sing gede temenan. Sangar bolo. Kita masukkan ke sini dulu. Ke wadah dulu ya. Langsung sing babon sing mangan. Cemplung. Oke. Masuk. Set. Oke, bawa ras sing ori lagi. Bismillah yuk. Sini mangan meneh sih. Mak cemplung. Ono sing arek mangan pura. Ono sing arek mangan maneh pura. Ayo. Oke, Del. Wih, jan. Sik cendi. Gah nyong nek gawan. Semene pas. Kene. Ah, jangan kene. Enak. Oke, kita nggawa sing oplosan, gajal. Ono respon ora nek nggawa sing oplosan ya kan. Langsung disambut bolo yuk. Bismillah yuk. Ini isor kene cemplung. Langsung akan direspon lagi. Oke Del. Wah, langsung kena. Wah, jan gacor-gacore bola jebul bola. Endonge kayak gacor banget, cepret. Kena. Ini kita masukkan lagi ke wadah. Piye to ki wadah? Teman. Ini cemplung. Alhamdulillah. Wis kene wis cemplung. Oke. Ayo ikan. Ayo oke. Babon celes. Wuluh edian mak nyut ngono temenan to. Woi. Mesak tek gek nyong 360 cm bolo. Swedian cepret. Ora nyongko langsung mak nyut ngono sing gedhi babon Ora nyongko. Yuk lanjut bismillah. Gajal ning arus deras ning gone persis grojogane ya bolo. Tak gajal dulu. Bismillah yuk. Kone ono sing mangan biasane ning kene. Biasane ono sing mangan bolo. Tiba-tiba mak nyut ngono biasane. Wah to tenan. Wes babon. Kayak entule nyong Dian temenan to apa saya bilang. Ning kene biasane ngono iki bolo. Arus deras. Biasane iwake luwih bocor melayu-melayune. Wae dore gini iki bolo. Ketok. Oke bolo. Untuk video kali ini kita akhiri dengan penutupan ikan cuma dapat segini tok, guys. Lumayan lah. Seperempat wadah ya. Mungkin ada 20-an ekor. Ini ngono wae bolo. Buat kalian semua yang baru saja menonton video ini, jangan lupa untuk like, comment, and subscribe, dan jangan lupa untuk bagikan ke teman-teman agar teman-teman kalian tahu channel ini ya kan, ben tambah gacor leh upload. Tahu asli niki males bolo. Males nono sing nonton jarang gawe video asline ngono kuwi. Wes mungkin segitu saja videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talk about family, we family's all that we got. Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the life. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you